Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu wa khaliluhu alladzi adda al-amanah wa balagha risalah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin, amma ba'du. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita mlebet surat Al-Mursalat ingkang pungkasan insyaallah ayat 51 ugi 50 insyaallah. Monggo kita awiti kanthi waosan basmalah sarengan lajeng surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Inna kadzalika najzil muhsinin. Wailun yawma idzil lil mukadzibin. Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Wailun yawma idzil lil mukadzibin. Wa idza qila lahum urka'u la yarka'un. Wailun yawma idzil lil mukadzibin. Fa bi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun. Shadaqallahul azim. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kala wingi kita bahas tiang-tiang kafir yang dipersilahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencari perlindungan. Ternyata perlindunganipun menika api. Api. Tentu api menika mboten saged dados perlindungan. Tidak bisa untuk berlindung, tidak bisa untuk berlindung. Bahkan Gusti Allah menika menantang فإن كان لكم كيد فكيدون. Kalau dulu kamu itu mau menipu, sekarang tipulah aku. Nah, ngendikanipun Gusti Allah. Tiang kafir ditantang kalih Gusti Allah, nek dulu itu kamu berperang memerangi Rasulullah, memerangi Gusti Allah, sekarang perangilah aku. Ngoten niku Gusti Allah nantang ngoten niku. Dumateng tiang-tiang kafir. Padahal mboten mungkin. Mboten mungkin teng akhirat tiang kok nantang kalih Gusti Allah. Niku mboten wonten. Mboten wonten. Ning ditantang kalih Gusti Allah. Nek mbiyen kamu itu membuat strategi mau mengalahkan Gusti Allah, saiki silahkan kamu nantang aku. Ngoten niku, Bapak Ibu sekalian. Niku tiang kafir. Nah, kita mlebet teng tiang-tiang mutakin saknika nggih. Bismillahirrahmanirrahim. إن المتقين في ظلال وعيون. إن sesungguhnya المتقين tiang-tiang ingkang takwa, tiang-tiang yang bertakwa. في ظلال menika dalam naungan, masya Allah, dalam naungan wonten teng surga menika, وعيون dan wonten napa, mata air, mata air. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jelas berbeda. Tiang kafir diminta untuk berlindung di bawah api. Mboten saged. Untuk orang-orang yang bertakwa menika di bawah pohon nggih, perlindungan ingkang sae, ingkang sekeco. Di situ istana, disebutkan istana ظلال, istana menika wonten tamanipun, masya Allah nikmat. Wonten teng tafsir liyanipun menika di bawah pohon-pohon. Di bawah pohon wonten perlindunganipun, ada perlindungannya. Lajeng napa? وعيون wonten napa napinipun mata air. Nggih. Terus kados panjenengan ta teng pinggir Winongo nika ta wonten pohon-pohon, lajeng wonten mengalir nggih. Masya Allah. Nikmat, Bapak Ibu sekalian. Benten sangat antara fasilitas orang kafir dengan fasilitas orang bertakwa. Tentu benten, tentu benten. Nah, kita napa malih mangke teng mriku وفواكه مما يشتهون. Wonten فواكه. فواكه nika jama dari فاكهة. فاكهة menika mekaten. Napa mawon ingkang dilebetke teng tutuk, teng mulut, lajeng mulut menika mesem. Lajeng mulut nika mesem. Mesem menika karena enak. Nah, bahasa Indonesia pun menika فواكه menika menjadi buah. Janipun nek dilebetke teng mulut, lajeng mulut menika mesem, nika ingkang disebut فواكه. فواكه diterjemahkan menjadi buah. Nah, panjenengan cobi napa apel, napa jeruk nggih. Lajeng panjenengan lebetke ngaten nika, lajeng napa reaksinipun mulut nika? Mesti mesem, Mas. Nggih. Nah, nika asal kata dari buah. Asal kata dari buah diterjemahkan dalam bahasa Indonesia ke buah. Nah, nika wonten fasilitas ngaten nika. Kalau wingi sampun diterjemahkan teng ayat saderengipun, napa teng surat saderengipun menika. Posisi buahipun menika sesuai dengan cara duduk. Dados menawi duduk menika mangke buahipun nggih cerak. Mangke nek piyambakipun nglekar nika nggih buahipun celak ngaten nika, Bapak Ibu. Nek piyambakipun jumeneng berdiri mangke buahipun ngaten. Masya Allah. Kalau wingi sampun teng surat saderengipun nggih. Nika fasilitas dumateng tiang-tiang ingkang takwa dumateng Gusti Allah. Apa yang dimaksud takwa, Pak Jamal? Piyambakipun menika nglampahi perintah-perintahipun Gusti Allah kanthi maksimal, lajeng nebihi larangan-laranganipun Gusti Allah. Niku tiyang ingkang takwa. Mila hadiahipun menika surga, Bapak Ibu sekalian. Karena takwa menika nggih awrat, berat. Melakukan sesuatu yang berat, nglampahi enak-enak sare gitu, wonten azan teng masjid. Niku berat, Bapak Ibu sekalian. Niku berat. Wonten napa ingkang kelihatannya enak tapi minuman keras niku mboten angsal. Niku takwa. Mila hadiahipun surga. Nek enteng hadiahipun panci. Hadiahnya panci niki berat, maka hadiahnya itu surga karena memang hebat nggih. Dumateng tiyang-tiyang ingkang bertakwa. Wa fawakiha mimma yashtahun, sesuai dengan keinginannya. Buah, ada buah sesuai dengan keinginannya. Masya Allah, itu fasilitas, Bapak Ibu sekalian nggih. Pengen panjenengan pengen apa? Malah nawani Pak Jamal. Pengenipun napa menika mangke Masya Allah datang piyambak, Bapak Ibu sekalian. Nggih, datang piyambak nggih. Masya Allah nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, lajeng kados pundi perintahipun Gusti Allah? Kulu washrabu hani'an. Nggih. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Dikatakan nggih, makanlah, kulu menika makan, washrabu dan minumlah, hani'an, hani'an menika dengan nikmat, dengan nikmat nggih, bima kuntum ta'malun, karena dulu kamu itu melakukan sesuatu. Nah, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perintahipun menika kulu makanlah, washrobu dan minumlah. Dados tiyang-tiyang penghuni surga menika nggih mereka dahar teng mriku, Bapak Ibu sekalian. Wonten jenang mboten gitu mriku? Pokoke sedaya ingkang dikersake panjenengan sedaya menika wonten. Masyaallah. Wonten murid-murid kula menika, lare-lare menika. Ustaz, teng mriku wonten internet mboten ya? Internet. Nek teng mriki lagi dolanan internet, masa di surga nggak ada internet niku. Nggih. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dados napa-napa yang menjadi keinginan kita menika dipenuhi oleh Gusti Allah. Masya Allah. Suruh makan, suruh minum dengan nikmat. Dengan nikmat. Bima kuntum ta'malun. Nggih. Karena memang dulu dia melakukan. Para ulama, Bapak Ibu sekalian, menafsirkan ayat ini bahwa kalau ingin sesuatu maka harus usaha. Kalau menginginkan sesuatu itu harus ada usahanya. Nggih. Usaha menika disebut ikhtiar. Ikhtiar. Nggih. Harus ada usahanya. Pengen mendapatkan surga, nggih harus ngamal. Harus amal soleh. Harus amal soleh. Nggih. Mboten saged, Bapak Ibu sekalian. Surga itu diciptakan mboten gratisan. Mboten gratis. Tapi memang harus dilalui dengan usaha ingkang tenanan. Nggih. Caranya dengan apa? Amal soleh. Amal soleh. Mila ngaten. Wonten teng Al-Qur'an menika disebataken amanu, iman rumiyin. Nggih. Iman rumiyin lajeng amilus solihat. Setelah punya iman lajeng kedah wonten amal soleh. Boten sekap gadah iman tok. Wah, aku awit biyen iki percaya karo Gusti Allah. Karena wis biyen sampeyan aku ora sah salat ora apa-apa. Mboten kenging, Bapak Ibu sekalian. Kedah nglampahi kesaenan. Nah, nika kuncinipun badhe mlebet surga menika. Wonten iman rumiyin, lajeng amilus solihat. Nglampahi amal-amal kesaenan. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, pantas mangke teng surga menika wonten tingkat-tingkatanipun. Wonten tingkat-tingkatanipun, Bapak Ibu sekalian. Tiang ingkang lampahi perkawis sami, perkara yang sama, amal yang sama, bisa jadi pahalanya benten. Ketingalipun sami, jamaah salat subuh sami. Sami mawon, kalih rokaat nggih kalih rokaat sami, maosipun sami sami. Tapi kemungkinan nanti pahalanya pun benten. Lah ngaten. Karena apa, Pak Jamal? Mungkin niatnya berbeda. Setunggal. Niatnya berbeda. Oh, saya datang ke sini itu misalnya pun nggih, pengen ganti sandal, pengen ganti sandal. Mboten niki. Mboten. Misal niki, misal mawon nggih. Tapi ada yang niatnya karena Gusti Allah, tentu beda. Amalipun sami, tapi pahalanipun benten, setunggal. Ada yang lain ugi, wonten ingkang lain ugi, niatnya sama, tapi khusyukipun benten. Kinten-kinten pahalanipun sami napa benten? Benten, Bapak Ibu sekalian, berbeda. Orang yang khusyuk dengan ingkang boten khusyuk, malah kelingan napa-napa, Bapak Ibu, nek salat kita. Nek salat niku kelingan napa-napa. Kunci hilang ya saged ketemu. Ya, salat. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, dados tingkatanipun surga menika berdasarkan amal soleh kita sedanten. Benten-benten. Wonten ugi ingkang ngukur berdasarkan hafalanipun Al-Qur'an kathah napa boten. Tiang ingkang hafalanipun kathah mangke teng reding inggil. Nah, reding inggil. Mangke tiang ingkang hafalanipun sithik reding ngandhap. Ngaten, Bapak Ibu sekalian. Niku salah setunggalipun tingkatan teng surga. Kula ambali, dados surga itu perlu dipun oyak, perlu dikejar, perlu dikejar untuk mendapatkan surga. Dados surga itu bukan diberikan cuma-cuma, gratisan. Oh, sapa wae silakan silakan masuk, mboten, Bapak Ibu sekalian. Pun diajak lan purun menika nembe pikantuk surga. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, untuk siapa persisnya inna kadzalika najzil muhsinin? Inna, sesungguhnya kami, kadzalika, yang demikian itu, najzi, diberikan kepada atau diberikan hadiah atau balasan untuk siapa? Al muhsinina, tiang-tiang ingkang lampahi kesaenan nggih. Tiang-tiang ingkang lampahi kesaenan, Bapak Ibu, disebut sebagai muhsinin, berasal dari kata hasanun atau ihsan nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menawi tiang lampahi kesaenan ingkang disebut muhsin menika mekaten, nyuwun ngapunten. Disebat muhsin menika nglampahi kesaenan ning kesaenanipun menika miturut Gusti Allah. Saya ulangi. Orang ihsan itu adalah orang yang melakukan kebaikan ning kebaikan miturut Gusti Allah. Loh, memang ada, Pak Jamal, kebaikan tapi menurut orang. Ada, Bapak Ibu sekalian. Miturutku apik ngono kuwi, lakoni wae. Ning dereng tentu menurut Gusti Allah sae. Nah, tiang ingkang muhsin menika nglampahi kesaenanipun menika miturut dalam pandangan Gusti Allah. Nika ingkang disebut tiang-tiang ingkang muhsin atau tiang-tiang ihsan nika. Nggih. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dados napa-napa mawon miturut Gusti Allah. Miturut Gusti, ini menurut Gusti Allah apik, tak lakoni. Iku miturut Gusti Allah ora apik, ora becik, tak tinggalke. Ngoten niku, Bapak Ibu sekalian. Nggih. Nah, nika mila tiyang ingkang ngaten-ngaten nika ganjaranipun menika surga, fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu. Nika hadiahipun dumateng tiyang-tiyang nglampahi kesaenan, ning kesaenanipun menika miturut Gusti Allah. Masya Allah. Kados panjenengan sedanten, insyaallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita cepat kemawon nggih, karena ingkang pungkasan. Wailu yauma idzil lil mukadzibin. Wail. Kalau wingi sampun berulang-ulang, celakalah, yauma idzin, pada hari itu, lil mukadzibin, bagi para pendusta, bagi yang suka bohong, bagi yang tukang bohong. Naudzubillah min dzalik. Wail, saya ulang sekali lagi, salah satu artinya menika kumpulan nanah getih teng neraka jahanam. Tiang ingkang suka bohong menika dicemplungke teng mriku. Naudzubillah min dzalik. Nggih. Salah satu arti daripada wail kalau ingin sampun nggih. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Lajeng Gusti Allah ngendika dumateng tiang kafir. Nah, wau dumateng tiang ingkang mutakin, ingkang takwa, sakniki dumateng tiang ingkang kafir. Kulu watamatta'u qalilan innakum mujrimun. Kulu watamatta'u qalilan innakum mujrimun. Kulu, makanlah wahai orang kafir. Watamatta'u, senang-senanglah. Tiang kafir diken seneng-seneng teng neraka. Kinten-kinten saged seneng mboten, Bapak? Mboten saged. Seneng-seneng kowe kabeh tiang kafir ning neraka. Ngoten niku mboten saged seneng. Qalilan, yang sedikit. Naudzubillah, oh maaf nggih. Bapak Ibu sekalian, kula ambali sepisan malih. Niki wonten perbedaan pendapat di ulama nggih. Ini perintahnya di dunia atau di akhirat nggih, wonten perbedaan pendapat nggih. Saya sampaikan satu dulu. Kulu watamatta'u qalilan. Ini di napa naminipun? Di neraka, di neraka. Satu para ulama menyebutkan di neraka, satu nanti di dunia. Saya sebutkan satu-satu dulu nggih. Kulu watamatta'u qalilan, makan dan minumlah kalian orang-orang kafir di neraka, qalilan, sedikit nggih. Innakum mujrimun, karena sesungguhnya kamu itu adalah orang-orang yang berbuat dosa, pendurhaka, banyak maksiatnya, niku mujrim nggih. Teng neraka nggih, orang-orang yang masuk neraka nggih pengen dahar, pengen minum, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dikatakan ngelak banget. Ngelak teng mriku menika. Panas, Bapak Ibu sekalian. Lajeng diparingi minuman. Minumannya itu napa naminipun, begitu masuk ke mulut lajeng semuanya niku rontok. Semuanya rontok, Bapak. Hati, jantung, kulit mengelupas sedanten. Nggih. Itu minuman di neraka. Minuman di neraka. Nggih. Setunggal saking panasnya. Ongko kalih makanannya itu duri. Duri, duri, duri nggih, duri nggih. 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 Ri nggih, ri. Nggih. Bahasa Arab pun dhori'. Nah, bahasa Indonesia duri. Meh sami. Dhori'. Dhori' menika makanan yang nggih penuh duri nika. Kewan niku bahasa Arab nika nek makanan duri mboten purun. Ini makanan di padang pasir. Turipun ada dori namanya itu, terus kemudian dimakan, boten purun hewan itu nika. Nah, mangke yang tidak disukai oleh hewan itu diberikan untuk penghuni neraka. Lah, pripun? Jadi nggih kata hari ini pun gitu. Minumannya itu membuat rontok semua organ tubuh. Makanya begitu rontok ini mboten pecah. Mboten pecah, Bapak Ibu sekalian. Nah, makanya kembali lagi seperti semula. Pengen minum lagi, diparingi malih. Ngoten nika. Lajeng rontok malih. Terus berapa lama? Khalidina fiha abada. Terus-terusan ngaten niku, Bapak Ibu sekalian. Naudzubillah min dzalik. Naudzubillah min dzalik. Pertama, artinya ayat menika. Ingkang angka kalih artinya itu di dunia. Nggih. Makan dan minumlah qalilan. Makan dan minumlah sesukamu, nikmatilah, karena hidup di dunia itu hanyalah sebentar. Nggih. Hidup teng dunya menika pinten tahun, Bapak Ibu sekalian? Wonten ingkang nggih. Kula gambaraken. Tiang ingkang gesang teng dunya, orang yang hidup di dunia niku 1000 tahun. Wonten 1000 tahun niki. Mangke teng akhirat detang setunggal dinten. Tiang ingkang gesange 1000 tahun teng dunya, mangke teng akhirat detang setunggal dinten tok. Setunggal dinten. Saya gambarkan sedikit nggih, nyuwun ngapunten. Menika dunia, menika akhirat. Nggih. Tiang ingkang gesang teng dunya 1000 tahun, padahal nggih mboten wonten ketingalipun. 1000 tahun. Nggih. Nika mangke teng akhiratipun diitung setunggal dinten. Nek setunggal dinten menika 24 jam. Ya. Nah. Ini supados anu mawon, supados wonten bandinganipun. Mangke nek setengah sewu, setengahipun sewu 500 tahun, gesangipun 500 tahun. Pinten jam? 12 jam namanya. 12 jam. Diparo malih 250 tahun. 6 jam to mriki. Ah, nika. Sepalone 250 pinten? Satu selangkung tahun. Naming 3 jam teng mriku. Nggih. Separuh 162,5 nggih. 62,5 tahun niku naming 1,5 jam. Loh. Wonten sing yusane 6,5, 6 sawidak kali. Bapak Ibu sekalian, ingkang kula hormati, ingkang gesangipun teng donya menika 25 tahun, 25,5 tahun, mangke detangipun teng mriku nika naming 1,5 jam. 1,5 jam mawon teng mriku. Dados maksudipun etanganipun memang berbenten, Bapak Ibu sekalian. Padahal mangke gesangipun teng akhirat menika ahqaban, wonten teng surat An-Naba. Ahqaban menika artosipun berabad-abad. Nek abad menika ora artosipun 100 tahun. Padahal mboten 100 tahun tok, ahqaban menika berabad-abad. Saklaminipun saged ngoten nika. Mila Bapak Ibu sekalian, nika saged dipun anu nggih, saged dipun pahami nggih. Nggih. Niku ingkang disebut qalilan. Wonten teng niki ayat 46 menika. Dados hidup teng donya menika namung sedilit. Nikmatilah hidup yang sedikit menika. كلوا, makanlah, وتمتعوا, bersenang-senanglah. قليلا, yang sedikit ini. Itu untuk orang kafir maksudnya. Untuk orang kafir, ayat ini tertuju bagi orang-orang kafir, Bapak Ibu sekalian. Apa dasarnya, Pak Jamal? Niko teng surat As-Sajdah ayat gangsal. Niki As-Sajdah ayat gangsal. Tak tulisnya supaya As-Sajdah يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون. يدبر الأمر, mengurus segala kepentingan manusia niku malaikat, من السماء إلى الأرض, dari langit ke bumi, كان في يوم, dalam satu hari, كان مقداره ألف سنة, yang satu hari itu sama dengan 1000 tahun. Dalilipun surat As-Sajdah ayat gangsal menika. Mangke mang pirsani teng Al-Qur'an. Masya Allah. Dados gesang kita menika naming sedilit, Bapak Ibu sekalian, teng donya. Cuma sebentar. Yang sebentar itu dipakai untuk persiapan kehidupan teng akhirat, Bapak Ibu sekalian. Kehidupan teng akhirat. Nek 25 tahun menika panjenengan ibadahipun pinten tahun? Lah, naming sekedhik. Misalipun mulai balig umur pinten, lah detang lah, dereng detang. Misalipun balig setahun misalipun. Berarti lah wonten 50. 50. Mangke 50 tahun menika panjenengan ibadah teras. Wonten mriyang barang, wonten mangke dikelongi. Mangke si dikelongi menika kira-kira 4,5 tahun, 45 tahun menika pinten ibadahi panjenengan ingkang khusyuk? Sekedik, Bapak Ibu sekalian, sekedik ibadah kita menika. Sithik banget, si khusyuk. Mangke sak sampun khusyuk pinten tahun ibadah ingkang kinten-kinten ditampi kali Gusti Allah? Saya sithik malih, Bapak Ibu sekalian. Saya sithik malih. Mila nek ibadah sithik kok pengennya surga. Gak mungkin. Nggih, artosipun napa? Artinya waktu yang sebentar menika kita manfaataken untuk ibadah ingkang tenanan. Ingkang tenanan dumateng Gusti Allah. Karena kan tidak mungkin juga umur kita menika dugi pinten gitu. Bisa jadi kurang dari 62. Bisa jadi lebih dari 62. Nah, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, menika introspeksi ini pun supaya kita napa nggih, napa, lebih meningkat dalam beribadah. Kita lajengaken, Bapak Ibu sekalian, sekedhik. Ayat 97. ويل يومئذ للمكذبين. ويل, celakalah, يومئذ, pada hari itu, للمكذبين, bagi orang-orang yang pendusta, suka bohong. نعوذ بالله من ذلك. Lajeng diteraske وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. وإذا, dan apabila, قيل, dikatakan, لهم, kepada mereka, اركعوا, rukuklah, لا يركعون, mereka tidak mau rukuk. Nggih. Apa yang dimaksud ruku? Ruku menika nggambaraken salat. Nggih. Karena ruku menika wontenipun teng salat. Nggih. Teng haji wonten ruku? Mboten wonten. Zakat wonten ruku? Mboten wonten. Poso wonten rukukipun? Mboten wonten. Ruku menika wontenipun teng salat. Nggih. Apabila dikatakan kepada mereka salato, ngaten nika, mereka لا يركعون, boten purun salat. Salat, saya ulangi sekali lagi, Bapak Ibu sekalian, menika rasa syukur ingkang paling tinggi menika salat. Dados nek wonten tiyang sugih, ekonominya tidak ada masalah, kemudian hidupnya bahagia, ning mboten nate salat, niku mboten syukur. Niku mboten syukur piyambakipun, nggih. Dados salat itu adalah rasa syukur kita sing paling tinggi menika salat. Kenapa? Karena, Bapak Ibu sekalian, organ tubuh kita ingkang paling mulia inggih punika kepala, ditempelke sejajar kalih kaki. Nggih. Disejajarkan kalih kaki. Nggih. Karena tidak boleh kita itu sujud kecuali dumateng Gusti Allah. Mboten kenging, Bapak Ibu, Gusti Allah. Wonten Kanjeng Nabi ngendika wonten teng setunggaling hadis pundi kesupe. Ketika ada orang diminta sholat, lajeng, oh ngaten, "Masuk Islamlah kamu," ngaten nika. Lajeng piyambakipun, lajeng Kanjeng Nabi ngendika malih, saya ulangi, Kanjeng Nabi ngendika dumateng tiyang, "Masuk Islamlah kamu, kemudian sholatlah kamu." Lajeng tiyangipun sanjang mekaten, "Saya tidak mau bersujud karena bagi kami bersujud itu hina." Hina. Karena bersujud ini kan menghinakan diri, Bapak Ibu sekalian. Menghinakan diri, maaf. Wonten rojo, lajeng wonten masyarakat awam datang bersujud kepada raja. Itu kan dia sedang menghinakan diri kepada raja. Ngaten nika. Kita sujud dumateng Gusti Allah sami sedang menghinakan diri terhadap Gusti Allah. Nah, terhadap orang lain tidak boleh bersujud. Bapak Ibu sekalian, terus orang tersebut kemudian bilang, "Tidak ada di dalam budaya kami bersujud itu karena itu hina." Nah, lajeng Kanjeng Nabi ngendika, persisipun dalam kesupe intinipun mekaten, "Tidak sempurnalah agama yang tidak ada sujudnya." Kinten kinten mekaten. Tidak sempurnalah sebuah agama yang tidak ada sujudnya. Imam Malik pirsa, Bapak Ibu sekalian? Kenal napa mboten? Oh. Imam Malik menika salah setunggalipun imam yang berpegang penuh bahwa setelah sholat asar itu mboten kenging sholat. Oke, saya ulangi. Imam Malik berpegang teguh bahwa setelah sholat asar, setelah sholat subuh ugi mboten kenging sholat toh. Waktu yang dilarang untuk sholat. Ning imam liyanipun wonten ingkang kenging, Bapak Ibu sekalian. Saya contohkan sebentar sedikit mawon. Misalipun bibar subuh ngaten iki. Lajeng wonten gerhana misalipun. Kenging mboten salat gerhana? Misalipun gerhana pagi, gerhana matahari nggih. Kenging menapa mboten bar subuh wonten gerhana? Salatipun. Ternyata bingung. Tergantung imamnya. Nah, Imam Malik mboten kenging menurut Imam Malik. Nah, suatu ketika Imam Malik menika mlebet teng masjid setelah sholat asar. Lajeng piyambakipun duduk di masjid. Tiba-tiba ada anak kecil. Anak kecil, "Wahai Syekh, berdiri dan sholatlah." Tiyang kecil, lare alit, sanjang kalih Imam Malik ngaten nika. "Eh Syekh, berdiri dan sholatlah," ngaten nika. Kata anak kecil menika. Apa yang dilakukan oleh Imam Malik? Lajeng Imam Malik sholat. Padahal piyambakipun menika berkeyakinan bahwa setelah sholat asar itu tidak boleh sholat, haram hukumnya. Tapi piyambakipun nika sholat disuruh oleh anak kecil. Terus ditanya Imam Malik, "Kenapa, Imam? Engkau kan berpegang teguh bahwa habis sholat asar itu tidak boleh sholat. Tapi kenapa kamu melakukan sholat?" Lajeng Imam Malik ngendika, "Saya tidak ingin seperti di dalam ayat ini." Apabila dikatakan untuk ruku, untuk sholat, untuk sujud, dia tidak mau sujud, tidak mau sholat. Maka saya disuruh oleh anak kecil, saya kemudian sholat. Khawatir seperti orang-orang kafir maksudnya pun. Betapa luar biasanya Imam Syekh Imam Malik ya. Beliau berpegang teguh pada pendiriannya, tapi kemudian ketika disampaikan oleh orang dan orangnya biasa-biasa mawon, tapi beliau melakukan. Kados mekaten, Bapak Ibu sekalian. Imam Malik niku berpegang teguh bahwa kunut subuh menika mboten wonten. Tidak dilakukan. Tapi Imam Syafi'i niku termasuk sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah. Beliau niku, Imam Malik niku gurunipun Imam Syafi'i. Gurunipun Imam Syafi'i. Tapi berbeda pendapat antara guru dan murid. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Suatu ketika Imam Malik datang ke tempatnya Imam Syafi'i, diminta untuk imami dan kemudian beliau itu membaca kunut. Saling menghormati, Bapak Ibu sekalian. Ketika Imam Sudais menika Imam Masjidil Haram saat nika tesih sugeng piyantunipun, datang ke Masjid Istiqlal. Imam Sudais itu mboten nate kunut. Mboten nate datang ke Istiqlal terus ngimami. Ternyata beliau itu kunut. Ternyata beliau itu kunut. Padahal teng Mekah mboten nate piyambakipun menika. Jadi untuk menghormati, untuk saling toleransi. Menika nggih penting, Bapak Ibu sekalian. Nggih. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sebutaken wailu yauma idzil lil mukadzibin. Wail, celakalah, yauma idzin, pada hari itu, lil mukadzibin, bagi orang-orang yang mendustakan kebenaran, mendustakan Gusti Allah, mendustakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nauzubillah, wail. Pungkasan, fabi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun. Fabi ayyi, maka di mana, hadisun, ucapan, ba'dahu, setelahnya, yu'minuna, kamu beriman. Ngaten maksudipun, Bapak Ibu sekalian. Dengan ucapan apa lagi kah supaya kamu itu beriman? Apakah Al-Quran ini tidak cukup? Apakah Kanjeng Nabi itu tidak cukup? Sehingga kamu itu sampai hari ini tetap kafir. Nah, ngaten maksudipun kinten-kinten. Dengan apa lagi? Dengan apa lagi? Al-Quran apakah nggak cukup? Al-Quran menika sampun ngendikaaken kesaenan sangat kathah sanget. Tapi kamu tetap aja berkafir. Apakah tidak cukup wonten Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi sampun ngendika kathah, tapi kamu tetap aja kafir. Ngoten nika. Fabi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun. Ini untuk introspeksi, untuk introspeksi. Sudah ada peringatan, sudah diberikan fasilitas, sudah diberikan kesempatan waktu, sudah diberikan fasilitas. Napa-napa mawon ada tempat ibadahnya, ning tetep kafir. Ning tetep mawon boten purun salat. Dengan ucapan apa lagi kinten ngaten? Dengan ucapan apa lagi kamu bisa beriman? Nah, ngaten nika. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, menika pungkasan surat Al-Mursalah. Nggih. Saya akan menyampaikan napa naminipun intisari saking awal nggih. Masih tesih wonten wektalipun? Masih ya. Wonten tiga, Bapak Ibu sekalian. Ada tiga hal intisari surat Al-Mursalat saking ayat setunggal dugi ayat 50 kalau ini. Sampun berapa kali pertemuan ya, Pak Budi nggih? Lima kali ini nggih, lima kali ternyata nggih. Sudah panjang ternyata ya. Satu bulan lebih. Setunggal intisari ini pun, Bapak Ibu sekalian, bahwa. Kiamat itu pasti datang. Kiamat itu pasti datang. Orang percaya atau tidak percaya terhadap kiamat, kiamat pasti ada dan pasti datang. Nggih. Onten tiang-tiang ingkang nggih mangke mawon. Jadi kiamat menika wekdalipun kapan dereng mangertos, setunggal nggih. Ingkang angka kalih, yang kedua, intisari daripada surat Al-Mursalat menika, kekuasaan Gusti Allah menika saged dipun tingali saking alam semesta. Nggih. Wonten gunung, wonten laut, wonten matahari, wonten bulan menika rak mboten mungkin wonten piyambak. Tapi pasti ada yang menciptakan. Pasti ada yang menciptakan, inggih punika Gusti Allah. Rugi nek kita menika ningali keindahan alam ning mboten purun nyembah Gusti Allah, rugi sangat. Sangat merugi. Itu yang kedua. Yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, yang terakhir, bahwa manusia menika terbagi menjadi dua. Terbagi menjadi dua secara umum nggih. Satu, orang-orang yang beriman. Angka kalih, tiang-tiang ingkang boten purun iman. Disebut tiang-tiang kafir. Secara umum kata. Pasti untuk orang yang beriman diberi reward. Oh, reward. Diberi hadiah. Nggih, diberi hadiah. Hadiahipun mangke surga. Tiang kafir ugi sami diberi balasan. Ning balasanipun pasti benten. Balasannya pasti benten. Ingkang mukmin surga, ingkang kafir neraka. Menika sudah pasti. Mila dalem matur. Teng agama lintu menika mboten imbang. Informasi tentang surga menika wonten. Ning informasi tentang neraka menika mboten wonten. Mang pirsani teng kitab agama lintu. Teng agama lintu. Teng Islam menika seimbang. Wonten surga, wonten neraka. Nggih. Wonten surga, neraka. Basyiron wa nadhiron. Basyiron kabar gembira, nadhiron peringatan, seimbang. Nggih. Teng kitab agama lain boten, Bapak Ibu sekalian, pangpirsani Bapak. Bicara tentang, oh, ini kehidupan di surga, napa-napa napa ngaten napa nika. Ning neraka mboten wonten teng mriku. Nika agama. Teng Islam sangat lengkap. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, nika pesenipun supados sak sampunipun mempelajari surat Al-Mursalat menika semakin meningkat keimanan kita, semakin meningkat, semakin tambah, semakin kuat, semakin yakin dumateng Gusti Allah, mangke nglampahi napa mawon menika sami sekeca san kanthi seneng, kanthi langkung sae nggih nek imanipun kiat. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, menika dugi ayat 50. Masih berapa menit? Kita buka pertanyaan mawon nggih. Tesih wonten wekdalipun, Bapak Ibu sekalian. Masih 6 menit. Monggo mbok menawi wonten pertanyaan. Nggih. Alhamdulillah menika sampun katam setunggal juz. Menika meh setunggal tahun. Setunggal tahun setunggal buku. Nggih. Setunggal tahun setunggal buku, mangke 30 juz, mangke 30. Kok suwe banget. 30 tahun suwe banget. Insyaallah juz 28 sampun dados. Insyaallah mangke benjang nggih. Berarti pekan depan ya. Pekan depan kita mulai juz 28 insyaallah. Monggo mbok menawi wonten pertanyaan. Tinggalipun mboten-mboten. Monggo, Pak Budi. Dari penjelasan perbandingan dunia dan akhirat ini, ada orang yang menggambarkan itu seandainya hidup kita itu penuh kita pakai sujud kepada Allah itu pun Iya. Betul. Jadi kalau misalnya 1,5 jam hidup di dunia dibandingkan di akhirat itu kan ibaratnya Jauh. Titik dibandingkan garis yang tidak ada Panjang. Ujungnya. Betul. Makanya kadang-kadang saya sendiri itu berkesimpulan bahwa kita ibadah itu ibaratnya memantaskan diri kita untuk ditolong oleh Allah. Betul. Nggih. Beri syafaat oleh Rasul. Mungkin itu aja. Terima kasih, Pak Budi. Refleksi kita nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nanti kula matur ada seseorang yang protes ketika dimasukkan surga. Kenapa dia protes? Karena dikatakan bahwa dia itu masuk surganya itu bukan karena ibadahnya yang lama. Dia itu hidupnya 1000 tahun. Tiyang menika. Tiyang zaman riyin. Niku dipakai untuk beribadah. Dipakai untuk beribadah. Ternyata dia masuk surga. Setelah masuk surga kok dikatakan ini masuk surganya itu bukan karena ibadahmu. Lalu dia protes, "Loh, untuk apa kemarin aku beribadah? Kok bukan karena ibadahku?" "Iya, kamu itu masuk surga itu karena rahmatnya Gusti Allah. Karena kasih sayangipun Gusti Allah." Tiyang niku tesih protes, Bapak Ibu sekalian. Coba kalau begitu ditimbang. Saya nate matur nggih. Ditimbang, Bapak Ibu sekalian. Ibadah ditaruh di sebelah timbangan setunggalipun ingkang 1000 tahun menika. Ditimbang, Bapak Ibu sekalian. Sebelahnya satu buah telinga ditaruh teng mriki. Abotipun abot ngaten iki, Bapak Ibu sekalian. Ibadahipun enteng sing 1000 tahun menika. Maksudipun telinga itu apa? Nikmat yang diberikan Allah kepada satu telinga mawon niku tesih abot daripada ibadah ingkang 1000 tahun. Dereng telinga setunggalipun. Wah, jomplang malih. Dereng mata, dereng telinga, maaf, dereng hidung, dereng mulut. Ngoten niku, Bapak sekalian. Nek detang ibadah kita menika mboten cekap, mboten sebanding kalih nikmat ingkang dipun paringi saking Gusti Allah. Leres ngendikanipun Pak Budi nggih. Jadi nek mboten karena rahmatipun Gusti Allah, awake dhewe menika naming sekedhik nglampahi mawon ingkang khusuk pinten, ingkang ditampi pinten, mboten cekap mlebet surganipun Gusti Allah. Mila kita nyuwun menika rahmatipun Gusti Allah, kasih sayangipun Gusti Allah. Ingkang teng dunya mangke rahmat, mangke ingkang teng akhirat rahim. Rahman dan Rahim nika teng surat Al-Fatihah. Kita sampun nate jelasaken ingkang menika. Mekaten kinten-kinten sebagai refleksi nggih, sebagai refleksi kita terhadap ayat. Monggo, Mbok menawi wonten malih. Bapak monggo. Pak Aryo. Tadi ada sholat masar, tadi sudah sholat masar tidak boleh sholat. Oh, okay. Kemudian orang itu sudah sholat masar, dia batal. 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 Kalau sholat masar sampun nih. Oh. Lalu dia itu sudah selesai, dia batal. Dia mau wudhu ya, wudhu lagi kalau kita akan berusaha kan jaga wudhu. Nah, di situ orang itu misalnya sudah tadi mengambil batal, lalu dia wudhu sudah dia syukur wudhu, boleh nggak? Baik. Bapak Ibu sekalian, ba'da subuh kali ba'da asar itu tidak boleh mutlak menurut Imam Malik. Menurut Imam Syafi'i, Syafi'i, Imam Syafi'i lan Imam liyanipun menika rada longgar. Rada longgar. Yang tidak boleh itu adalah sholat yang tanpa sebab. Yang tidak boleh. Terus tanpa sebab menika misalipun sholat rawatib memang nggak boleh nggih. Tanpa sebab menika mboten kenging setelah subuh itu tanpa sebab kemudian sholat. Kalau kemudian masuk karena batal kemudian wudhu lajeng sholat syukrul wudhu kenging boleh, kenging-kenging mawon, Bapak Ibu sekalian. Dados panjenengan wonten sebab tertentu terus kemudian ba'da asar atau ba'da subuh ngaten iki terus kemudian panjenengan sholat syukrul wudhu kenging boleh. Boleh, tidak termasuk yang diharamkan. Kenapa diharamkan, Bapak Ibu sekalian? Karena tiang-tiang majusi menika penyembah api, terutama matahari nika nyembahipun pas wekdal-wekdal munculnya matahari. Satu. Kemudian pas tengah-tengah matahari. Pas matahari teng inggil niku piyambakipun nyembah. Lajeng pas mboten tergelincir, sudah menjelang maghrib, maka teng Islam menika mboten kenging, syuruk menika mboten kenging. Dugi mulai lebih 15 menit menika nembe angsal. Zuhur menika artisipun punggung. Apa maksudnya, Pak Jamal? Nek pas matahari pas teng inggil awake dhewe menika niku mboten kenging. Sami kalih ibadahipun tiyang Majusi. Tapi nek pun geser sekedhik mawon nika sinar matahari kena punggung. Punggung menika bahasa Arabnya zuhur. Nah, zuhur. Jadi sinar matahari sudah mengenai punggung nika nembe kenging salat. Saged dipun pahami nggih. Nggih. Supaya kita berbeda dengan orang Majusi. Orang Majusi. Makaten, Bapak nggih. Tesih wonten sampun telas. Wektunipun telas? Sama. Nggih, Bapak Ibu sekalian yang kula hormati. Oh, sampun ditutup nih. Belum ya? Belum ditutup nggih. Monggo kita mengasih kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.